Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'an qubur muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na sabih. Khususan Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidina Syekh bin Hasan Al-Asy'ari wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Atwalallahu amrahu fi siyah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa nakhussu khususan sayyid al-kitab Fadlul Qarib al-Mujib fi syarhi al-Fatihah al-Qarib Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Kitab ahkamul fara'id wal wasaya. Kitab nerangke pira-pira hukume, pira-pira ahlul furud wal wasayan pira-pira wasiat wal warisuna utai pira-pira ahli waris narijali saking pira-pira lanang asyaratun iku ana 10 bel ikhtisar lawan den ringkas. Saiki fasal menerangkan hukum-hukum waris karo hukume wasiat. Wal warisuna minar rijali asyaratan. Adapun ahli waris golongane wong lanang iku jumlahe ana 10. Iku nek diringkes. Nek di lebih jembar ya, lebih luas ya, iku ana 15. Wa adal musannif al-asyrata bin qawli. Kia musannaf menghitung ahli waris dari laki-laki dengan jumlah 10 dengan qaulnya al-ibnu wa ibnul ibni wa insafula wal abu wal jaddu wa in ala wal akhu wa ibnul akhi wa in tarakha wal ammu wa ibnul ammi wa in taba'adda wa zawju wal maula al mu'dib. Rupane al ibnu rupane anak lanang wa ibnul ibni lan anak lanange anak lanang wa insafla senajan sak misar apa ibnul ibni wal abu lan bapak wal jaddu lan mbah lanang wa in ala senajan sak mundur sapa jad wal akhilan dulur lanang wa minul akhilan anak lanange dulur lanang wa in tarakha lan senajan adoh apa ibnul akh wal ambulan paman sangka wong lanang wa minul ambilan anak lanange paman wa in taba'adha lan senajan adoh apa ibnul am wa zawjulan suami wal maula lan majikan al mu'tiqu kang merdekakno. Saiki iki cek bahas tentang hukum-hukum faraid, hukum waris. Adapun ahli waris dari golongan laki-laki itu dibagi menjadi 10 orang. Iku secara ringkas. Nek diperluas neh
ana 15. Tapi Kiai Musannaf jelas secara ringkasnya nek ahli waris wong lanang iku ana 10. Yang pertama anak lanang. Terus kemudian anak lanang. Iku mendapat warisan. Sak terusé bahwa anak lanangnya anak lanang. Kuwi pokok sak mengisor entuk bagian warisan. Wal abu wal jaddu wa ala. Terus bapak, terus mbah lanang utawa bapake mbah lanang sak mendhuwur iku ya cara ngono cek urip ya entuk warisan. Wal akhu wa minal akhi. Terus dulur lanang, kemudian anak lanange dulur lanang iku ketika sing meninggal laki-laki maka sing bersangkutan iki mau ana 10 iku mendapat warisan. Wa intaraha meskipun anak lanange dulur lanang iku jauh cara ngono dulur adah wal amu wa minul ami. Terus paman utawa anak lanange paman walaupun adah pun ya iku mendapatkan warisan. Wa zauju wal maula al mu'tik. Terus kemudian suami. Cara mana? Ana wong wedok mati. Terus kan duwe suami, lah iku suamine ya entuk bagian warisan. Wal maula al mu'tik. Terus majikan sing merdeka. Cara mana? Ana seorang budak wis dimerdekakan, kok ndalah mati, maka ndorone yaiku wong sing merdekakno mau ya entuk bagian warisan saka budak sing merdeka. Wal warisatu minan nisa'i sam'un. Wal warisatu utawi pira-pira ahli waris minan nisa'i saking golongane wong wadon sam'un iku ana 7. Rupane al-bintu anak perempuan wa bintul ibni lan anak perempuane anak lanang wal ummulan ibu wal jaddatu lan nenek wal ukhtu lan dulur perempuan wa zaujatu lan istri wal maulatu lan bendara wedok al mu'tiqatu kang merdekakno. Terus kemudian ahli waris dari golongane wong wadon ketika ana laki-laki sing meninggal maka iku ana ahli waris dari golongane wong wedok sing iso mewaris. Mesti nek ana seseorang keluarga sing meninggal mau kan golongane wong lanang ana 10 sing bisa mewaris. Nah iki dari golongane wong wedok ana 7 sing bisa mewaris. Sing pertama yaiku anak wedok. Jadi nek ana seorang mbah lanang mbah wedok meninggal, maka anak perempuan itu bisa mendapatkan warisan. Ketika ia mempunyai anak perempuan. Terus kemudian anak perempuannya anak lanang. Jadi cara mana putune sangka anak lanang iku sak menangisar bisa mendapatkan warisan. Terus kemudian wal ummu wal jaddatu ibu, terus kemudian nenek, dulur wadon, terus kemudian istri iku pun mendapatkan warisan ketika dengan catatan nek ora ana penghalange. Jadi nek ora ana penghalange iso entuk warisan, tapi nek ana sing menghalangi iku nanti cara mana warisane mendek ora sampai orang tersebut. Wal maulatu wal al-mu'tiqatu. Terus kemudian padha gak mau bendara sing merdekakno. Wedok iki. Bendara wedok sing merdekakno. Mau kan lanang iki wedok.
Waman utai sapane wong las butuh iku ora gugur bihalin lawan satu kondisi sop iku khamsat apa khamsatun apa lima az-zaujani rupane suami istri wal abawani lan bapak ibu wa waladus sulbi lan anak kandung baik lanang apa terus ketika seseorang sing barang siapa sing ketika ono suatu kondisi terus kemudian tidak dapat mewaris iku caranya ketika ada suatu kondisi mbah kondisi apapun ketika ono wong keluarga meninggal maka 5 orang ini piye wae tetep oleh warisan yaiku suami terus istri orang tua bapak ibu iku mau terus kemudian karo anak kandung iku dalam keadaan apa wae tetep oleh warisan beda lagi nek karo sing akan dijelaskan iki kok cara ana satu kondisi di mana orang tersebut tidak bisa mendapatkan warisan mergo dihalangi terhalang beberapa faktor nanti jelaskan wa man la yarithu bihalin sab'atun wallahu a'lam bishawab subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.